Wilujeng Ejang. Semoga kula dereaken katur dhumateng Risang Pinonganten kekali telasan Gotra Agung saking Risang Pinonganten kakung kepareng lumebet wonten sasana pahargyan prasasat Linobong ing penggalih ingkang dahat suka Amarwata Suta tumanduk ingkang dawek mangun bojo kadi kelem karoban ing memanis sinanding kastupa manik kajaryaning penggalih dupi anguningani yen to sadruning sasana wiwaha wus kawuryan bak berhamblabar sangyaning para tamu minulya wus kebareng lenggah satoto pepak sinarojo prentuling parasdya miwah estining prayojana tanolian hamung daya daya deniro arso asung swagoto atur pambagyo harjo kunjuk dumateng poro tamu sedaya amung kewolo awit saking berak berawaning penggalih sekolah legek putek bunek jroning wardaya senadyanto sak kalimah tan kuwowo medar pangan tiko awit kendhek wonten ing tenggak kapanduking raos ingkang dahat tumanem ing kalbu saksono ambuka osi ing driya dendira sumengga lir keplasing warastra lungit mengkono pangudo rasaning driya ingkang kawijil kanthi aris sinawung lukitaning tembung manis manuhur kebaking sagu rawuh sepinten to berak berawaning penggalih ingkang hamengku gati noninggih bapa Sunawan Dalah Garwa lir kadya kejugrugan wukir sari kebenan seganten madu hanambi kanugrahan agung saking Gusti ingkang murbeng dumadi prasasat linobong ing penggalih ingkang dahat suka Amarwata Suta tumanduk ingkang dawek mangun bojo kadi kelem karoban ing memanis sinanding kastupa manik wus kawuryan bak berhamblabar sangyaning para tamu minuli wus kebareng lenggah satoto pepak sinarojo prentuling parasdya miwah estining prayojana tanolian hamung daya daya deniro arso asung swagoto atur pambagyo harjo kunjuk dumateng poro tamu sedaya amung kewolo awit saking berak berawaning penggalih sekolah legek putak bunek jroning wardaya
Senadianto sak kalimah tan kuwowo medar pangan tigo awit kendek wonten ing tenggak kapandu ing raos ingkang dahat tumanem ing kalbu saksono ambuka osi ing trio dendiro sumengko lir keplasing warastra lungit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Duun kula duun dhumateng para pepundhen, para sepuh, para pinisepuh enggang lebdo ing pitutur miwah pono ing pamawas enggang anggung mestuti dateng pepoyaning kautame poro pangemban-pangembating projo satrianing nagari pengayomaning kaulodase enggang sinubeng pakur mata sumrambah poro sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes sinudarsono lumintuning pudyastawa saking Gusti Allah Ta'ala ambabar pangaribawa mugi tumanduk mugi kajiwa dumateng kita sedaya kajihna salebeting adicara pawiwahan menika panjenengan tansah sinawung karaharjan kabegjan saha kabagas warasa semoga kita sedaya samya manengku pujo nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Asih mugi salwiring gati purwa madya dumugi wasana tansah kasembatan kandi lulus raharjo kalis ing sampikala mundi dawuhipun ingkang hamengku karso keparenga kula marak mangarsa hanggembil merdikaning penggali munggel pangandikan hanyar wiyanggen panjenengan kapilenggah wonten ing wisma pawiwahan menika wonten titik kalodangan enjang menika katiti surya kaping 23 wulan Juni warsa 2018 Bapak Sunawan dalah garwa nindakaken jejering asepuhan nenggi hambuka kram putrinipun ingkang asesilih Nimas Ayu Yesi Nuriska Sari pikantuk putra kakungipun pikantuk putra kakungipun no niki kepareng putra kakung saking Bapak Sunawan Adimas Bagus Yolanda Bayu Pratama pikantuk putrinipun Bapak Tugino dalasan Ibu Nurwati ingkang asesilih Nimas Ayu Yesi Nuriska Sari egang mijil saking wewengkon ngagul pati hadining tias egang adicara abdu nikahipun sampun katindakaken duk rikala surya kaping 23
wulan Desember warso 2016. Papan ijab kabul nuninggih wonten KUA Pati Kota. Katindakaken watawis tabuh sanga wekdal nuswantara iring kilen. Mugia risang pinanganten kekalih tansah ana manggi karhayon kawilujengan. Tumrap preluning gati kula marak mangarsa awit awurat. Tinuding dinapuk pinatah saha tinanggenah. Anglantaraken raji aning adicara wonten ing pawiwahan menika. Menggah tata rakiting adicara sampun tinata. Tiniti rinancang rinacik rinampat saha rinumpaka nuninggih. Adicara sepisan purwaka. Adicara kaping kalih nuninggih panggihipun risang pinanganten kekalih dalasan ngabekten. Adicara kaping tiga waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kalajengaken medhari ngatur saking duta saraya kadang pisan risang pinanganten kakung. Ditilaksitaning adicara candhaipun medhari ngatur saking duta saraya kadang pisan risang pino nganten putri. Titi laksitaning adicara kaping gangsal nuningge atur pasegan gambyong pariyono kalajengaken kirap kanarindran. Adicara kaping wolu nuningge suko parisuko dalasan gelar sungging pidili. Tumapak ing adicara kaping sedasa nuningge kirap kesatrian. Kalajengaken Mas Tunggoro Broto bedolan saha purna gati pawiwahan. Megah kados mekaten rantam maning adicara wonten ing pawiwahan menika. Semoga kita sedaya ngenut lampahing pawiwahan wiwit purwa madya dumugi wasana lenggah kanthi sekeca saha merdikaning penggalih. Tumapak ing adicara sepisan purwaka semoga kita wiwiti kanthi waosan Ummul Quran. Ala niyatul qabul al-Fatihah. Matur nuwun sanget kanthi waosan Ummul Quran kala wau ing pangajap mugi antetosaken lancaripun adicara wonten ing titik kalodhangan enjang menika. Adicara candhaipun nuninggih panggih dalasan ngabekten katur dumateng Ibu Mia saking Sanggar Rias Penganten Citra mijil saking Semampir Padi kepareng pratitisaken adicara panggihipun risang pino nganten kekalih. Kandi pangucap bismillahirrahmanirrahim. Pindarung suaraning pradonggo munyo hanggrangin. Ono gondo angambar ngebaki jroning sasono pawiwahan. Dolyo kawuryan ono tejo angenguwung mawa probo. Tuhu menika tejaning risang pinanganten putri ingkang bindayang kare mijil saking Tepaswang. Kinandi manjing sasono rinenggo. Nahinto kacarito ing kono ta wau ana ing madyaning panguraan Jawi cehna tuwuh pangaribawa handamel trintiming swasana iyayah ana tejo mandher sasada lanang gedhene nyundul ing ngawiyat. Boyo ana megatine apa tan prana ana sorating ponang cahya. Ngeglo anglil ana jalma kang asipat jaluk. Mudha dasare bagus warnane. Kinabit pepetan adi panca warna den memanuke paraga pantes sinebat jatining pepundhen. Saya caket saya caket deniro lumaksana risang pinanganten kekalih. Risang pinanganten kekalih samya apagut tinggal.
Nulyo samyo ambalang sadak lawi kapilih saking potro sedah ingkang matemu rosi senadyanto potro sedah melumah lan kurebe beda lan warnane yen ginigit podo lan rasane purna kang dadi mengkono sang ajalu amemicak ponang antigo pecah saknaliko dadi pasemon yen sejatine jalu tego anilaraken gelar jejoko miwah niniret naning ayu tego anilaraken gelar waroronipun purna kang dadi mengkono ingkang garwa amiji samparan ingkang roko pralambito hangi cali saliring sukerto tulus mulya manggih raharjo wus kawistoro purna ngenira risang pinunganten kekalih samya hamijak tiga kebareng risang atmojo kekalih samya jajar sumanding sarwi sinengeban sindur dening engkang ibu menika winastan adicara sindur binayang bebrayaning putra sarimbit tinuntun rehing kautamin pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan risang pinunganten kekalih mugia anggenipun lelumban aning madyaning bebrayan agung tansah ana pinayungan dening rahmating Gusti kang murbeng dumati dumugi sasana kapiji menapa ta ingkang kawistara kanthi wujud risang pinunganten kekalih kapangku dening ingkang rama sinaksenan dening ingkang ibu saupamya kawedalaken wonten ing lisan kepriye pakne abot kang anti pakne o jebul padha abote mbokne samya bobotipun boten badhe bancinde ban siladan sedaya karengkuh sami purna kang dadi mengkono rama kepareng nderekaken lenggah risang pinunganten kekalih kanthi umbul donga niat ingsun nandur becik ing pangangkah bisawa ngunduh becik wus kawistor risang pinunganten kekalih jajar sumanding aning dampar kencan nonten nindakaken adicara ingkang wus rinantam candhakipun kebareng ibu Pangedi Busana mratitisaken adicara kacar kucur utawi tampa kaya ngasta tilam lampus nenggih klasa baka isi beras saha sekar triwarna datan kantun arta recehan sedaya kasuntak telas wonten panggonipun ingkang garwa pralampita kakung hanya kapi kabetanipun bale wisma wisna kadambi kaaturaken rama miwah ibu ing samangke kala mangsa bektinira ingkang putra asok glondong pangarep-arep sinartan kersa paring pitedah dalah wewar
Murih anggeniro mangun bali wismo kanthi gemi ngastiti kebak ing pangati. Purnong geniro nindakaken adicara kancar kucur. Gyo risang pinunganten kekalih. Kebareng nindakaken adicara dahar walimah utawi dahar kembul. Dahar wus ngarani kembul sesarengan. Pramila kaangkah dulang dinulang. Sageta tumangkep sihing katresnan sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang samya ginayuh. Purna kang dadi mengkono ngunjuk tirta perwitasari. Tirta awujud toyo wening ingkang mijil saking kendi pratala. Sabarang pakerti kang arsa linampahan linambaran weninging penggalih. Mewah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Hendra ingkang puspitorum kaslire samironombre ohong sekar gadung ku renaneng triyo ong kula ingkang sowan rama saha ibu kula dalah garwa nyuwun tambeng iti pangestu rama saha ibu. Sembah bekti mudak tompo panga bekti ning romo ibu tanpa nono yongger. Sliramu sak kloron dak kekudang tutuko anggonmu bebujuan. Rukuno sak lawas-lawasi. Wiwit alam pepadangan tiyoto mekaning delah. Kuwuso nampi sihing romo ibu ingkang dahat tumanem ing kalbu. Saknalika risang pinunganten kekalih angkles kekes lir kadya linolosan bebayune. Angga angalumpruk pindha kampuh. Tansah pandurat pono panoning ngrak. Hanjegrek lir tugu sinukar. Tan kuwowo anandang duh kitaning galih. Waspo mijil amarawayan. Tumadhe sing waspo tumiba ana ing panggone rama ibu. Yen cinandra lir kadya mutiara rinon. Risang pinunganten kekalih enget maring purwakaning dumati enget marang romo ingkang wus hangukir jiwa ragane ngandia tumuju aning lantaraning tumuwuh. Enget marang ibu ingkang wus dadya papaning yoga broto candra nawa dasawari laminipun
mugia dadosna jejimet anggeniro risang pinungandan kekali lelumban aning bebrayan aku tansah pinayungan dining rahmating Gusti ingkang murbeng dumati eling-eling risang pinungandan wiwit timur mula anggung ginunggung pring popoyaning kautami bila sakedap nitra wis bangkit angusadane onenging nala cekap sinamun ing samudra paripurna gatining titi laksana panggih dalasan ngabekten katur dumateng sang juru syuting dalasan sang juru sungging mendhet gambaripun risang pinonganten kekalih perlu andadosaken kawigatosanipun bilih adicara wonten ing enjang menika makarya sesarengan kalayan sanggar rias penganten Citra ingkang dipun sesepui saha dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Mia mijil saking Semampir Pati saha makarya sesarengan kalayan Rema Soting mijil saking Gempol Sari Gabus makarya sesarengan ugi kalayan Dewa Foto ingkang dipun sesepui saha dipun pangarsani panjenenganipun Dr. Andes Agus Tirta Widakdo Sarjana Seni saha makarya sesarengan kalayan Farisa Music mijil saking Trangkil Pati ingkang dipun pangarsani Roko Mas Joko kalajengaken makarya sesarengan ugi kalayan Roy Audio mijil saking Banjar Saringgabus ingkang dipun sesepui saha dipun pangarsani Roko Mas Manto semoga para kadang sugeng makarya kemawon andamel sengsemeng wardaya wonten adicara pahargian enjang menika sedaya rawuh kagung miwah putri ingkang tuhu dhateng kinurmatan tumapak ing adicara candhaipun nenggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Ustaz Salamun katur dumateng panjenengan kebareng jumengkar saking panti Palenggahan tumuju wonten sasana ingkang sampun sumadiya swawi nuwun kula dereaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء من السمرات رزقا
ولهم Menggah kados mekaten wosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim mugia barokahi dumateng risang pinanganten kekalih sumrambah sedaya rawuh kakung mewah putri wonten ing pahargyan siang menika. Kebareng adicara candhaipun nuningge wedhari ngatur saking duta saraya kadang pisan risang pinanganten putri minangka pasrah risang pinanganten ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapa Waidin. Katur dumateng panjenenganipun kebareng jumengkar saking panti Palenggahan tumuju wonten sasana ingkang sampun sumadiya suwawi nuwun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang lengkap iki. Kula bareng malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiyang Islam jawab, salam niko wajib usipun Islam. Nek sum, waalaikumsalam niko kirang saya. Dap suara gundunya niko dumateng Islam. Nuwun para rawuh. Para tamu kakung semawan putin kang dat kinurmatan. A'udhu billahi minas syaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'alalakum bainakum mawaddata wa rahmah inna findalika la ayati liqaumi yatafakarun. A'udhu billahi minas syaitanirrojim. Arijalu qawwamuna ala nisa wa sholikatu qanitatu khawinatu linggobi bima khawinullah al-ayah. Para tamu kagung semawana putri kang dat kinormatan, mugi rahayu sewilasaning maha welas lan maha asih sawinantu sagunging kararjan kararyon kabejan kawilujengan, mugi kasarira dumateng para tamu sedaya. Saderengipun kula ngaturaken keluarga saking agung kula nyusing pangapunten ingkang agung. Awit kula jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami sedaya mboten namung ngirangi tata terap sila hawit ngengeti papan kawontenan ing sampun sediaaken wonten mriki. Kapeksa kula jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami sedaya. Kula wau sampun musyawarah kalih Bapak Jasman nggih menika kanca kula teng Seleko wiwit alit mula. Dados kula singkat mawon, Bos. Kula badan kula mboten kepethak kepenak niku wau dinyuwun tulung kalih tangga kula. Kula karaya-raya saking Dusun Winong, Dukuh Ngagul, Kecamatan Patikota, ingkang kaping setunggal silaturahim. Kaping kalih nepungaken sanak sedulur mriki kaping tigonipun kula sesulih sarira minangkani panyuwun Bapak Tugina kapurih masrahaken Sri Penganten Putri kaparan asma Yesi Nusri Kasari sampun kadhawuhaken Mas Bagus Yulana Bayu Pradana dening dhawuhipun kalau tanggal 21 Desember utawi bulan 12 tahun 2016 dados menika resmi Pak. Tolong nika sampun resmi nikah sah saking KUA saking Departemen Agama. Kula karaya-raya semikem nika dados seduluran nggih menika mewakili Bapak Bapak Tugina nggih menika Bapak Sunawan sekalian utawi Bapak Tugina sekalian sampun seduluran dados sedulur Senorowiti. Anggen kula masrahaken pinanganten putri menika duka anggenipun kula wentah Bapak Sunawan menawi wonten kiranglipun panjenengan sanjangi semanten ugi putra kakung baik Mas Yulana Bayu Pradana mbok menawi anggenipun kirang langkung wonten ing Dusun Ngagul. Bapak Tugina ingkang nyanjangi sedaya wau setiang sepuh pancen tiyang putra menika kedah wonten ingkang didik. Semanten ugi kula sowan menika karaya-raya saking Agul menika mboten namung sak raya-raya nggih menika masrahaken pinanganten putri menika namung sekedhap mawon kantun ndongaaken putra kekalih mugi-mugi anggenipun gayuh rumah tangga bahagia lahir maupun batin sagetong lajengen walidun putra solekah takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dados putra soleh dados mituhut yang sepuh ikan pun kalih dipun akeni markipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi pinanganten kekalih kados dening paringan keseguyup lan rukun ngantos dumugi ning kaken lan inen-inen wasana pinanganten kalih kados dene pandan waringin pandan amrih wangi gandanipun liripun sanggeng rembuyung tawing deboko ngayomi dumateng kadang kadian tonggo tepalih sumabrah dumateng bangsa lan negara. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring berkah pangestu widodo lir ing sami kala. Cekap semonten mbok menawi anggen kula sowan wonten ing ngersanipun Bapak Sunawan sak warga menika